Oke, selamat siang, sore, malam. Kita unboxing paket. Gurung dikono iso malah ipleng. Kesuwen. Mereknya bener pak Sankor P401 bener. Gak apa Oke. Carane nguripna, Pak? Lah niku sing kula ora ngerti. Piye jup carane? Ya iki. Iku ngene. Lah iku bisa ngene. Ngene tok. Cetik-cetik. Iki kena cili-cili. Si tipe ngene iki iso iso anu dhewe, iso ora dhewe. Ngene iki. Iki sing anu, iki sing anu. Ya, Tok. Nggih. Gak enak mengikuti. Coba dicek nanti dilaporkan lagi fungsi dan kegunaannya.